Celuk ae Damar. Dheweke salah siji siswa kelas 11. Damar bocah sing cukup terkenal ing sekolahane. Iki ora mergo Damar cah sing berprestasi utawi cah sing modis. Iki mergo Damar cah sing nakal. Ora kaget ing Damar sering mlebu BK. Waktu iku dino wis awan. Damar cepet-cepetan budal sekolah mergo dheweke tangi kawanan. Tak sapam sing wis penutup gerbang diterobos karo Damar. Iki kisahe Damar. Salah urung tentu kelangan arah. Bener Pak. Jam piro ki Mas agak tekawi? Keringan Pak. Ora iso. Bisa. Hop. Gagal. Gak ngerti Damar sampean? Damar ini yo. Ini. Kari dadak sampe mlebu kelas wae. Waktu piye nek kota Brono, Ayo, laro Pak, gugup kok. Kari yo. Gugup Pak. Kari kita kudu dukung. Saiki Damar aku lagi berbeda. Ya ayo, Mas. Ya ayo. Pak ngono ayo. Ayo. Ayo, kita nang BK nang lapangan. Kok wis akeh. Ayo. Kali Ngomong nang sedino. kantor kono, Pak. Kali sedino kowe kok lho. Yo ngomong nang kantor, Bro. Ojo dibika Pak. Ayo, mene nang BK nang lapangan. Lapangan ae wis. Lapangan yo. Oh, ayo. Ini. Lho, dia kedira lho, dia nang lapangan. Ayo kono. Iki gimana? Ada sikilem dudung di. Tangan aku pel. Wes, dan kono sampai jam 3 aja. Coba ini meneh. Yo. Pinter kurang hari. Yo. Wes, kono ae. Kok jam sekarang gak bar? Wis iki. Badai setam mulai wae. Mulai wae badai. Yo. Duh. Damar kok tau kono kene kok ora ono ki no, Ji bare. Masa bener kelasene caku. Nang balik kelasene paling tadi. Tidak begitu keberapa belayu nagi para itu dulu. Nama cara gambar. Oh, tidak. Hukum yang mulai wae aku.
kowe rene? Ukurane ya kene kudu tipe meneng-meneng. Ora tau garap tugas nopo. Oh iya, wis saiki wis garap tugas kan kenapa enggak tahu garap tugas. Ngene lho ceritane. Iki lho tasmu. Lagi mau gak budal lho. Kan aku sekolah kok. Terus lah, dari mana? Apa nak kene? Ini Ora sekolah. asli yo pengen tapi gimana yo. Ya angel. Untune ra ono Mas, dapat urip-uripe sedurane. Ya saya melok aku sinau bareng belum tora. Belum ya. Ayo Mas. Ya saya iki engko aja lali dipangan ya. Iya Mas, suwun Mas. Ayo. Ayo aku Mau apa ya cah kuwi? Wes, ayo no. tapi mestinya kan kudu tetap garap tugas. Iya nek tugas apa? Saiki kena oleh bantu nyelam iki gak? Ya wis rapa ya wis. Belajar bareng-bareng ae. Ayo. Iki sinane wis bar. Siun ya wis sinau bareng-bareng. Yo mari gak apa-apa. Saiki aku tak balik sik ya soalnya urusan. Ya wis ora apa-apa. Siun ya. Ya. Pun Mbak ya. Pun Mbak ya. Oh iya, aku ada info sekolah gratis. Kamu enggak? Ya Mbak, udah mau. Tenan ora? Tenan iki. Tapi kudu sinau sing sregep. Ya Mbak, kene bakal sinau sing luwih sregep. Mbak info nih. Ya. Ya wis iki wis dalu ayo padha mulai ae. Ayo. Wis ayo. Tapi ya. Ayo Mas. Ini monggo Mas, monggo. Duh. Mas Damar lho. Nggih. Ini Mas, enggak betul piye kabare? Alhamdulillah apik ya. Nggih, ya pripun? Sampeyan piye kabare? Apik Mas, wis gak susah kok dhewe meneh. Iki dolan karo kanca-kanca iki lho Joko. Wis saya aku tak pengen roh kabeh. Ya wis ayo Mas. Saya. Ayo. Lho iki lho Mas kancaku. Oh, Mas Damar. Nggih. Piye kabare? Mas Alhamdulillah. Ya saya iki ana ajeng banget. Sinau bareng ayo.
Panggon iki ora berubah ya. Iya. Piye kabare saiki? Alhamdulillah HP. Alhamdulillah HP Mas. Aku ya HP. HP kabeh ya. Iya. Alhamdulillah nek ngono. Biyen kene mikir nek gak nyongo bakal iso sekolah sampai akhirnya saiki metukan karo Mas Damar lan kanca-kancane maneh. Iya, matur suwun sing akeh lho Mas lan Mbak. Nggih. Nggih, kula nggih matur suwun iso ngebantu supaya sampe kaya ngene. Iya nek kene nggih komunitas belajar bareng dhewe cacat liat. Ya setuju. Apa kuwi? Ayo.